Oi, piye kabarmu dulurku kabeh, keluyuran mania, muga-muga sehat kabeh ya ning omahe dhewe-dhewe. Dina iki aku pengen cerita tentang perjalananku waktu kuwi aku ning Liverpool arep ndelok Stadion Anfield. Liverpool Football Club. Bar kuwi aku ketemu karo bapak-bapak iki, terus sak bare ngono akeh cerita seru sing liyane. Entenono sak bare iki. Yes, that's right. That's right. Well, it's following it down towards Australia. Nah, sadurunge lanjut ndelok video iki, aja lali para sedulurku kabeh nggih subscribe nang channel iki ben iso ndelok updatean video mlaku-mlaku sing berikutnya ya. Nah, waktu aku arep menuju ning Anfield karo koncoku, aku ki keblasok. Terus kemudian padukan karo mbah iki, bar kuwi terus aku tekok arahe Anfield stadione Liverpool kuwi ngendi sih? Ngono lho ceritanya. Wong iki ramah tenan. Asli ramah. Ya, ya. By the way, is Anfield is still far from here? But the stadium. Anfield, yes, stadium. If you walk up, you'll probably be able to see the roof. Yeah? It's not that far. When you get to the top, Yeah, yeah. turn right. So it's alright, And okay. when you walk along, you'll see a little park where I'm going with there now. Oh, okay, I see. And that junction, if you turn left, that's Queen's Road. That'll take Okay. you up to Breck Road. I see. And you'll see. You should be able to see the Stadium. stadium. You know, Okay. like especially the new stand. You should be Okay, able to okay. see it from there. Okay, okay. But like once you get to the top of there, Okay. if you turn right, walk down to another set of lights, Yeah. main set of traffic lights, and then turn left at them main lights, and then that'll take you right through to Anfield. But you should be once you get up Breck Road through the houses, you should be able to see it. But if you just keep walking, Okay, yeah, I you'll see. see it. You know Yeah, what I mean? yeah, Between. But, Yeah, okay. So where are you from? We are from Indonesia. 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 Yeah, You yeah. know Indonesia? I've heard of Indonesia. Yeah. Oh. Like Garuda Airlines. Yeah. Oh, Partner with nice. Liverpool FC. Oh yeah, yeah, that's right. Yeah. Yeah, a lot of Liverpool fans club in Indonesia. Yeah, Yes. let's go on tour there. All around Gue mudeng berasa. Indonesia and Jadi Burma. video ini pas aku Thailand, awal-awal and tekan all around the Liverpool. Far East, used to Jadi go on jujur tour. aja waktu kuwi aku rapati mudeng karena logate Liverpool kuwi beda karo logate wong-wong daerah lainnya Inggris, misalnya kayak daerah wong London. Bahkan wong London gue ngomong neng aku cerita. Wong kono iki kadang ora ngerti lho. Ora pati mudeng wong Liverpool iki ngomong apa karena aksen iki sangatlah beda banget ya. Jadi memang membutuhkan konsentrasi penuh. Aku jujur ora pati mudeng, ming yo mudeng sithik-sithik ngono. Tapi intine aku sangat terkesan dengan Mbah iki karena wonge ramah dan juga wong iso ngerti banget loh tentang Indonesia, pulau-pulau ning Indonesia. Ya iki kiri Senowi. Ramah banget Mbah iki, ngerti apa nunjukne dalan barang. Sakwise ngerti ancer-ancere Anfield saka Mbah kuwi mang, aku karo koncoku terus mlaku ngetutne arahe petunjuke sing diomongne mang to. Bar kuwi terus iki lho ndelok omah-omah tipe-tipe omah sing ning Liverpool ngene iki lho, iki lho delokan iki apa jenenge? Watune apa kok watu to? Omahe ya saka boto kabeh, ya meh mirip-mirip ya omah ning Inggris ki hampir kabeh ya omahe ngene iki cah, kecuali sing ning kutha gedhe kayak London ki ana sing bangunan sing tingkat sing modern nek tapi nek nang desa-desa ya kayak Liverpool ya di Liverpool kota sih ping ya kayak desa ya karena ora pati rame ora serame London karo Manchester lah tapi ya apik kutane apik banget omah ya ngene iki kuno mung secara estetika ya apik menurutku ngangeni iki sing arah nang stadion Anfield dalane ya kuwi ana toko-toko apa kuwi ya aku ya lali sih ming ya toko kayak toko biasa toko kelontong kayak ya bentuke ngono kuwi kira-kira saka kosanku sing biyen nang arah Anfield kuwi
aku ki mlaku sekitar 45 menit. Dadi wong ning kono ki senengane mlaku, nyanti-nyanti mlaku. Dadi wis biasa mlaku sejam ning daerah kono. Lah kuwi kebetulan karo koncoku, Dayuh to, Dayuhku tak ajak dolan ning Anfield. Saka kosanku ya mlaku sekitar 45 menitan kali ya. Ming ya karo ndelok Google Maps, rada keblasok-keblasok sithik. Ming sing penting teko. Lah ngene iki pemandangane sing ning daerah Anfield. Oke, foto pemain sepak bola sing biyen. Nah iki sing daerah samping stadion kaya ngene iki wujude. Iki kebetulan pas ora ana pertandingan sih dadi rada sepi parkiran. Nek kanggo supportere, kanggo staff apa jenenge iki, staff wong kono. Nah, iki lho. Iki ngarepe, bagian ngarep kayak ketok fire entrance nggone masuk pemain. Iki ono tangga ki basa Jawane apa ya? Tangga untuk mengarah neng nggone sing dhuwur kuwi mengko kita akan delok sing bagian dhuwur kuwi logone kuwi Liverpool. Manuk kuwi asline iki jenenge manuk liver. Dadi manuk liver kuwi manuk sing jaga kota Liverpool. Mengko kapan-kapan tak dudu video bangunan sing ana manuk livere. Dadi manuk iki gedhi ana loro njaga kuwi menurut mitose iki njaga Liverpool nek besok diserang apa ngono apa bareng. Ya ngene iki pemandangane sing daerah Anfield sing bagian depan. Kuwi gede banget stadione cah. Muga-muga kowe sing pengen rono iso tak dongakne iso rono tenan ya. Nah, iki bagian sing sangat penting ning Anfield. Dadi ana nggon memorial wall of memorial. Dadi iki pemain Liverpool muda lo yang meninggal. Sing wis ninggal ngono cah. Dadi ana lise kanggo memperingati jasa-jasa mereka kanggo LFC. Dadi ditulis jenenge karo duwe kembang sebagai wujud penghormatan ngono ya. Lah kuwi ketok jenenge apa to kuwi? Hospitality ticket collection. Dadi iki panggonan kanggo njupuk tiket hospitality. Hospitality kuwi fasilitas khusus. Kowe nonton ning panggonan khusus. Kowe nonton bal-balan karo dicepaki panganan, dicepaki ombenan. Koncoku pernah kerja ning kono dadi aku pernah diceritani. Aku duwe piro yo ketok 3 kanca sing kerja ning kene. Dadi sing pertama hospitality, dadi sing menyajikan panganan ngono kuwi, terus ana sing bantu wong-wong tuwek sing nonton, dadi bantu jaga ana tempat khusus ngono. Terus ana juga sing bagian ngatur flow penontone. Nah, kayak kuwi ketok kuwi apa jenenge iki store to. Toko barang-barang LV sing asli kayak Bambi, gantungan kunci dan lain-lain. Mengko kita akan mlebu ning kono, tapi iki aku pengen menunjukkan sing daerah dhuwure stadion. Bukan dhuwure stadion, sorry. Stadion sing bagian dhuwur, munggah undak-undakan mang. Iki sing petane to. Anfield ke ya kuwi. Saking luase kuwi nek bar oleh tiket, misalnya tuku tiket nek to kowe kudu ndelok kuwi bagianmu sing ndi kok ben iso mlebu. Kowe ngerti nggon mlebu saka daerah ngendi to A B C D E. Wis kaya biasane ning stadion-stadion ning Indonesia juga. Aku sakjane iki urung tau mlebu stadion. Aku iki asline saka Magetan, aku urung tau mlebu stadion Magetan. Parah. Stadion pertama sing tak lebu niki stadione MU. Jadi Old Trafford. Mengko sakbare video ini kita akan berkunjung di Stadion Old Trafford. Aku pengen cerita aja. Jadi kebetulan aku biyen ngkos karo koncoku sing
langganan sing ngefans banget karo Liverpool Football Club. Dadi wong duwe kartu anggota. Wong iki cerita setiap kali ana pertandingan ning Liverpool kowe iki kudu dadi anggota. Kowe kudu duwe kartu anggota ben iso oleh tiket. Karena nek ora duwe biasane pasti full. Kabeh ke wis ditu karo anggota. Dadi disarankan kowe nggawe kartu anggota ben aman tikete. Nek kowe ora duwe kartu anggota biasane regane rada larang. Nah, iki sing tak critakne mang nggon hospitality iki mlebune saka kono kuwi tak lungguhe ning daerah kono kuwi apik tenan ning jerone kaya ning restoran ngono lho ya. Lah iki sing Stadion Anfield sing bagian dhuwur. Pemandangannya ngene iki resik banget. Nyambung masalah tiket, aku mbiyen pernah tekok koncoku regane iki pira ta? Tiketnya ternyata ora mesti ya. Tergantung pertandingannya. Pertandingan sing bergensi misalnya kaya Liverpool lawan MU kuwi wah regane diantara larang. Aku pernah tekok iki nek ora salah sekitar biyen 200 antara 200 sampai 400 pounds. 200 pounds kuwi ya sekitar mungkin 3.500.000-an. Jadi sekali pertandingan iso regane semono. Kadang yo sampai 5 jutaan loh tiket iki. Tapi yo tergantung yo kelasnya. Ketoke kelas sing hospitality dadi diwe servis ngono kuwi. Nek sing tiket paling murah mbiyen ki aku pernah ngerti karo kancaku sekitar 40-50 pounds. Dadi yo kemungkinan antara 700.000-an lah nek dirupiahke. Nah, saiki aku pengen ngewero nang awakmu isine Liverpool FC Store. Jadi iki toko nggone bakulan barang-barang sing resmi. Tentu saja pasti ono jersey-ne ya ta, klambine, ono jaket. Kuwi sing souvenir-souvenire ana gantungan kunci, ana tas, kontes. Ana bal juga. Yo ngene iki. Aku mbiyen ki sakjane iki wis tuku klambine ning Larang Irang ya. Di sekitar iki ya. Aku lali aku sekitar nek ora salah nek di kursnya rupiah ya mungkin 1 juta lebih dari 1 juta nek ora salah ya. Soalnya mbiyen nek ora salah ya 70 pound dadi ya sekitar 1 jutaan lah. Dadi memang ya larang. Dan ngerti ora kowe buatane ngendi? Nek ora salah ki made in Thailand. Buatane Thailand. Aku pengen tekok jasa bapak emak mbak-mbak sing nang awal video bang isi eling lho. Emang cerita mau iki ngerti Indonesia karena kuwi sponsore mbiyen lak Garuda to. Aku pengen tekok iki sakjane Garuda iki sik nyponsori ra sih. Kok aku ora delok koyo logone Garuda. Nek kowe ngerti komentar ya tentang Garuda iki sik dadi sponsore Liverpool FC apa ora? Ngene iki lho kelambi ini. Nah iki boneka iki 400.000. Aku sik eling regane nek dirupiahne. Melahirkan insyaallah. Yo apik sih. Iya larang. Lucu. Tas iki regane pira jajal didelok kuwi 12 pound. Yo 300.000. Iki fanny pack. Ono tas ransel, fanny pack regane pira jal delok sik pira kuwi? Aduh ra pira bocah. Yo 300.000. Jal tas iki regane pira? Delok udah kae. Yes, 300.000. Gantungan kunci iki 80.000-an.
iki nek saka njaba ana tulisan to stadium tour. Dadi nek kowe rono tak sarankan kowe kudu melu stadium tour ben iso ngerti jerone Anfield, terus kemudian kowe diceritakne sejarahe Anfield ki saka mbiyen. Zamane mbiyen ki piye ijok taun 1894 ki piye ceritane tentang pemainnya, tentang pelatihnya barang. Cerita-cerita menarik sing lainnya kowe engko diduduhi jerone iki kaya apa. Pamaine mlebu iso ngendi, ruang gantine kaya apa, nggone hospitality kuwi kaya apa, ruang sing VIP, panggonan lungguh sing VIP kaya apa dideloki kabeh. Sayange aku ora tuku tikete karena mentek. Ya kira-kira ngono cah, tur singkat neng jabane Anfield ya, muga-muga dongakno aku ya muga-muga iso mlebu Anfield suatu saat nek duwe rezeki nek balik neng kota Liverpool. Ngono wae. Semoga bermanfaat dan menghibur. Ojo lali subscribe dan semoga kamu bisa datang ke Anfield langsung besok nek duwe rezeki. Ngono wae ya cah ya. Suwun ya wis nonton video iki sampai rampung. Bye.